apa-apa. Wah, kanca-kancaku ki luar biasa. Sinden klasik ya mumpuni, nyanyi ya mumpuni. Iya. Pancen ya iso dipamerke ya mah iya. Omane skibote ngono kuwi semene iki iso nyanyi kabeh kana? Iya. Kabeh iso nyanyi lagu-lagu kabeh. Iya. Ki sing perlu tak coba sing sok tampa campur sari ning delik-delik ki tiap tatin. Oh iya. Ayo. Aku sok ngerti tampa campur sari kok. Tampa lagu-lagu. Ayo Tin, gawe. Ayo. Jajal aku lagu apa? Engko Prastiwi yo, kok. Engko si Wahyu ki arep ngawis pesen aku lagune Nonong. Oh. Nanang, sing nanang dudu patuke. Lah apa? Fi nanang. Oh, iya iki. Ora iso lho, Pak. Aku iso wae. Aku tau ndelok IG-mu, tau ndelok story-mu nyanyi. Napa? Karo Mbak Yumu kae kok. Iya. Kan sing dominan Mbak Yuku lho, aku ora iso. Iso. Kancani nggih. Sapa sing kancani? Riza. Rasah dhewe sik. Heeh. Ora usah. Kok Riza? Rasah Riza kok. Oh ya Riza Isa, Isa. Piye jare penyanyi dang? Ayo sa sing sing imbang. Pai, lemu kula kok. Ayo gedene saiki wis meh padha. Yo ora. Disalip aku. Rasa. Yo. Lagune apa Bang Loro? Apa to ja aku rese. Ora apa-apa ya. Demi Mbak Ani. Ya. Sesuk nek kowe do ewo ya Mbak Ani ya bakal nyumbang. Ya. Ya. Nggih, Pak. Apa? Sawangan. Sawangan atiku sawangan. Jenenge kanggo kowe. Iya. Iya. Sajake kulina nyanyi jenengan nggih. Wah, engko aku ana wektune dhewe aja kuwatir. Oh, nggih, siap. Aku wis berlirik-lirikan karo Prastiwi. Nek arep roh sinden tak banting ya engko. Aja kuwatir, ya prasan dhewe, Pras. Ayo. Lah, ini apa sih pasangan sehidup semati? Aku hidup dek mati. Ayo. Iya. Iya. Sawangan. Sawangan. Suarane kaya tok ana Pak Kuncar ora nggo? Hah? Isa ta? Ora isa kula kuwi. Kaya wong ora ndagomo kok insa Allah. Yo. Kaya watu berhala ngono kok. Ya, ya. Nah. Yo, dadas, yo. Ayo. Ayo sa, goyangi mana keluarga?
matur nuwun. Ya. Ha iki iki sing terakhir. Ayo Pras. Oi, kuwi lambene sing ngegong, Pras. Wis patene isan kuwi. Sido dhuwit karaku ra? Manut. Oh iya. Iya. Aku nang kono apa nang kene? Mesti mendem to. Ketorowan joget. Ora wae waras wiris ngono. Oh! Ora wae. Ya wis nek ra sida kok ya. Duet, duet. Ayo, elah wani ora e. Agak aku ndak tok kira wong aku ora ngopo-ngopo kok. Ya wis aku wae sing pendem. Wong kowe kowe sing klekap-klekep kok ora. Iya. Nyelamati Mbak Ani mboten. Kowe arep kejeglok. Kula. Eh, kejeglok mumet tok. Ayo selamati Mbak Ani, ayo. Nggih kagem Mbak Ani lan Mas Ridwan sama wae nggih. Le pegatan ampun suwe-suwe. Kuwi senengane ndongake ra ya elek to kowe iki ora. Ya ndongake elek ora. Aku jane hasrat lho nanu. Ya hasrat ya arep mun mendel mi hasrat karo aku ya. Hah? Aku jane hasrat karo kowe iki maksude duweti kowe ngono lho. Oh, tak kira hasrat sing lain. Tiwasa kuar ngelekar nih. Ngelekar wak gedros ndasmu. Iya. Apa lagune aku iki paling top nek Wakuncar. Wakuncar waktu kunjung pacar. Oke, boleh Wakuncar. Ayo, disapa penonton, disapa dulu. Selamat malam penonton. Pasti mau nyanyikan lagu Wakuncar. Ini wayangan paling top bengi iki lho nek tenan. Paling pekok kabeh. Iya, ya wis ben ra apa-apa ya. Ya Wakuncar tok ana anu ana. Oh iya siap. Kir rada sesek lho tok ora ana. Engko aja ping Wakuncar waktu kunyu. Prasti iki nek ra cepet ra marem. Aja nek cepet-cepet ndak cepet rampung. Pak Jumakir kula nyanyi. Piye? Piye kok miye-miye-miye. Yo etok-etok ora weruh, Pak. Oh, ayo gek dipira apa pira ono perwel. Hel, cukup yo, Kak. Wis dicukuk. Sik tok, sik tok. Piye? Kak wis dicukuk. Oh iya, oke. Ben, mutar yo Ben. Aku kok ngebir juk ngelir ya. Amen ngebir kok. Yo. Wah itu. Mari, ayo Mas Anto. Anto sapa? Anto sapa to sini? Mawari Mbak. Yo. Iya, hei, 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 ayo, hancurkan. We'll be right back.
mengatur rencana. Piye kuwi? Oh, sing njukuk sawer to. Karepe oleh e. Bengi ora bayaran e. Sanggo tukang babak. Anjen, Mbak Yu ku sing siji iki luar biasa tenan. Iya. Hebat. Iya, ya pancen ya gayeng ya mak. Wah, wis muni randi isin. Jan lah apa wangun nek jogetan kaya ngene iki mau kok umur 50 munggah iki apa wangun? Ya wis ora wangun jane. Ning piye wong jeneng? Tuntutan kahanan, tuntutan zaman kok nok. Iya. Ngono ya mak, iya. Yo di sambung meneh ceritane. Iya. Sinden murung komplit. Ben komplit sik. Ya sing terakhir. Ya. Mbak Wahyu karo Neti. Ya, ya. Sik, kowe mung wong loro ta? Sinden-sinden ki do semaur sik. Setuju ra? Setuju. Sik, bae wis ngono wae. Ayo, wis ora apa-apa. Ayo gek jumeneng. Sing terakhir iki sing sinden-sinden do arang-arang nyanyi dandut ki iso ra? Ayo iso. Lah apa terserah apa. Tanenan. Tanenan. Susu murni nasional. Ayo, ayo rembukan sik tak nehi wektu ora apa-apa. Ayo. Wis gek jumeneng, ayo.
mengko ra ya diiringi ya sing pinak-pinak wae. Ani ani dararareng sungguh aku yo, nek sinden Jawa ngene iki nek nendep nembang anu dandut apik lho nak. Iya. Sok malu aku malu. Pada semut merah. Ayo wis cengkoke Jawa kok. Pelan-pelan saja. Iya, Jawa. Iya. Apa? 5 menit lagi. Waduh. Hihi. Seneng aku. 5 menit lagi. Ah? Ah. Ya. Kanggeran joget awas ya. Ben joget ya. 5 menit lagi anak aku datang menjemputku nenek belum disisir lari nyisir memang cengkru melokok disisir nenek apa? Menunggu pak 5 menit? Kita buat tersakit siapa sih? Atok ki apa-apa iso. Aja nge 5 menit iso ta, Tok? Iya, Tok. Yo. Gantos, Pak, menunggu, Pak. Apa iso ta? Hah? Menunggu, menunggu. Golek liyane menunggu. Ora apa-apa. Iki rasa gagas waktu santai wae. Wong adhe sesuk yo mung entuk sego sepiring kok wis. Ya, ora masalah ora. Iki sing apa streaming nganti do bingung lho iki. Wah, banget loh. Kok sekarang pakai dangdut, Pak? Aku langsung ini yang punya hajat penyanyi dangdut, harus pakai dangdut. Streaming. Yo. Madhep rono kok madhep aku piye ta? Yo. Menunggu. Menunggu.
Jos. Nah, iki jenenge didadak ya ngene iki. Mbuh iki nglakoni jebul apa ora? Ayo. Iki jane durung adil, sing ngarep ning obah-obah wae mbok ya nembang apa piye ning obah-obah kok sengkuni. Ayo. Kudune iki melu nembang apa